Lur, hari ini bojoku lagi pengen sate kelinci. Wes gak kesuwen ta, tak gasne ndek Depotara. Letake ndek Jati Tengah Sloprom Blitar. Harga sate kelinci nih cuma 25k ae, Lur. Weh, bumbune gak pelit lek ngageki, Lur. Lomboke utuh-utuh ya, ambek berambange. Penampakannya koyo ngene, Lur. Gak lali tak tambahin ndok ceplok. Hehe. Wes, gak kesuwen. Juh, madang lur. Oke. Gigitan terakhir. Wis lur, wis arep. Tunggu panganan liyane mana ya. Oke? Bye bye.